Halo? Kok rame kaya pasar iwak ya? Pun siap ngaji napa dereng? Kenging nopo mikir kok digedhek-gedhekke ten ngene agama. Sampai Gusti Allah sering ngemutke ten ngene Al-Qur'an, afala tatafakkarun, afala tadzakkarun, afala ta'qilun. Sampeyan lek maca Quran lak sering manggi ngoten niku nggih. Wis to nggih ngono ae najan arang-arang lek maca Quran. Lah ngono. Kula sampeyan diperintah Allah ngadah-ngadahke le mikir, ngadah-ngadahke le angen-angen. Lah sing ngangsal kewajiban mikir niku nggih namung menungso. Makhluk liyane mboten diperintah mikir. Sebab sing diparingi akal pikiran dening Gusti Allah niku nggih namung menungso. Liyane menungso koyok kewan ngoten niku ora mikir ora apa-apa, wedhus bareng ngoten niku mboten dikengken mikir. Mulane lek ana wong paraan urip kok ora gelem mikir, ya aja dadi menungso, dadi ya Bu. Sampeyan urip niki nek purun mikir sing sae-sae, barokah uripe sampeyan. Mergo mikir sak jam niku ganjarane ngungkuli ibadah sunah suwidak taun. Lha wong urip kok kathah nggo mikir sing sae-sae, berarti urip niku kathah kesaenane, kathah ganjarane. Ya ngoten niku sing diarani umure barokah. Umur sing kathah kesaenane, kathah ganjarane, senajan umure mboten panjang, ning kesaenane kathah, ganjarane kathah. Umur barokah niku mboten kudu dawa. Wong ana wong umure dawa ya mung entuk dawane mawon. Rubba umrin ittasa'at amaduhu wa qallat amdaduhu. Pirang-pirang wong sing umure dawa nanging hasile mung sithik. Umure dawa kesaenane sekedhik. Niku umur mboten barokah. Ana wong sing umure mboten dawa ning kesaenane kathah, ganjarane kathah. Umur niku kados sawah. Para rawuh, sawah niku ana sing amba luas ning hasile ora sepiruwa. Panenane mung sithik. Niku gambarane wong sing umure dawa ibadahe sekedhik, kesaenane sekedhik. Ana sawah niku mboten amba, ciut ning hasile maksimal, panenane kathah. Lah niku gambarane wong sing umure mboten dawa nanging kathah kesaenane, kathah kebagusane, kathah ganjarane. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah saniki momentum ngeten niki sing paling sae kula jenengan mikir napa? Wong niki acarane ngaji. Kula sampeyan ki meh mendekati ulan suci Ramadan. Ramadan niku tegese
panas yang membakar. Itu secara harfiah. Artinya Ramadan itu panas yang membakar. Karena memang umumnya bulan Ramadan itu terjadi di musim panas. Secara maknawi artinya ngobong membakar dosa. Pancen Ramadan niku wulan kangge ngobong dosa. Sapa wonge tenanan le nglakoni ibadah ten wulan Ramadan, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Sedaya dosa-dosane di ngapura dening Gusti Allah. Lah ten mriku mangke wonten kewajiban poso. Poso niku bahasa Arabe as-shaum. Napa Bu? Tegese as-shaum niku imsak. Maknane menahan diri. Bahasa Inggrisnya the ngempet. Intine poso niku ngempet. Bu, imsak niku maknane ngempet. Jenengan lak sering pireng nek badhe dahar sahur niku saking masjid, saking musola pengumumane lak imsak, imsak nggih mboten? Nih seprono seprene leh krungu imsak, imsak ning ora ngerti karepe. Mulane sok paraan dirubah wae pengumumane ngempet, ngempet. Ngempet napa? Ngempet saking ingkang batalake, baik yang membatalkan ibadahnya maupun yang membatalkan pahalanya. Yang membatalkan ibadahnya secara syariat niku nggih memasukkan atau kemasukan 3 benda. Benda padat, benda cair, dan benda gembuk-gembuk kenceng. Nggih. Secara syariat sing batalke poso nggih namung niku, memasukkan atau kemasukan 3 benda. Benda padat, makanan dengan berbagai bentuk dan jenisnya. Benda cair, minuman dan hisapan dengan berbagai bentuk dan jenisnya. Benda gembuk-gembuk kenceng ya wis iku. Lah terus menahan diri atau ngempet dari yang membatalkan secara pahala. Artinya yang membatalkan pahalanya. Niku nopo? Nopo mawon sing awon. Tak baleni. Sing batalke ganjarane poso niku nopo mawon sing elek. Ucapan elek. Ayo nyaut. Ucapan, pikiran, pendengaran, penglihatan, penciuman, obahe tangan, krenteke ati, sedaya niku mbatalke ganjarane poso. Wis apa wae sing elek-elek diempet. Menungso niki lak ana apike ana eleke. Kabeh sing ceramah iki ya ana apike ya ana eleke. Malah umpama dihitung tenanan jujur-jujuran sing ceramah ki apike karo eleke luwih akeh. Matur suwun. Pun kula tak mulih mawon. Wong elek kok dikon ceramah. Nggih nggih pun kula akoni pancen kula akeh eleke. Lek sampeyan akeh apike nggih. Oh. Aku lagi ngerti wong sing akeh apike iki ngono kuwi dapurane. Wong paraan ya ngono, koyok sawah ngono ku ana parine ya ana sukete. Pari kuwi simbol apik, suket kuwi simbol elek. Sampeyan pengen panen suket napa pengen panen pari? Lah nek pengen panen pari,
aja ming gedhekke parine mawon, ya kudu gelem ngresiki sukete. Parine digedhekke, dirumat, dipupuk terus ning sukete ora diresiki. Nggih panene mboten saged maksimal. Puret-puret gabuk, iso-iso malah ora panen. Wong parine kebulet suket, apike dirumat dilakoni, ning eleke ora ditinggal. Niku mangke apike nggih puret. Paham ora diomongi ngene iki? Bu, sampeanku nek pengen panene pari dadi hasile kathah, aja mung gedhekke parine mawon, ya kudu gelem ngresiki sukete. Saman ki lek pengen tuk ganjaran, fadilah, barokah, ridho, aja mung nglakoni apike tok, sing elek-elek kudu ditinggalke. Benjing Ramadan ngoten niku. Sing apik-apik dilakoni, sing elek-elek ditinggal. Sing apik jalan, elek stop. Ayo nyaut, apik elek, nah ngono. Ganti saiki gas karo rem. Apik gas, elek rem. Nyaut bareng, elek kok iso gas ki lho. Rem, apik. Nah ngono, salat, poso, maca Quran, zikiran, sholawatan, rasan-rasan. Mergo apik karo elek ora kena dicampur, Bu. Nek dicampur apike kalah. Najan apike luwih akeh, eleke sithik, kuwi nek dicampur menang eleke. Contoh, ana barang apik, kolak anget sak ember. Campur karo barang elek sithik, telek lentung anget sak sendok. Niku mangke dadine telek rasa kolak apa kolak rasa telek? Akhirnya rak nguwak toh. Niku sing diguwak teleke mawon apa sak kolak-kolake? Ya sak kolak-kolake nguwak kabeh. Ora ana wong sing kok mentolo. Eman nduk, eman wong telek sak sendok ya disaring to nduk. Mangke jenengan ulan Ramadan niku nglakoni apik, maca Quran terus dilakoni. Ning eleke ora ditinggal. Lek maca Quran terus, tiap badhe salat maca Quran, rasan-rasan ya terus. Nah, kula sampeyan supaya semangat lek nglakoni apik ninggal elek, supaya semangat ngegas apik ngempet elek, Gusti Allah obral ganjaran. Dan gini ulan Ramadan benjang, cobi toh sama nangen-nangen. Sholat jamaah isya di luar bulan Ramadan, niku ganjarane kan koyok tahajud separuh bengi, tahajud setengah wengi. Niku ganjarane sholat jamaah isya sepisan di luar bulan Ramadan. Lu nek ten gene ulan Ramadan dipengke 1000. Berarti sholat jamaah isya sepisan ten ulan Ramadan niku ganjarane koyok tahajud 500 bengi. Cobi apa meneh sholat jamaah subuh. Sholat jamaah subuh di luar bulan Ramadan niku ganjarane kan koyok tahajud semalam penuh, sepanjang malam, semalam suntuk tahajud. Niku ganjarane sholat subuh berjamaah di luar Ramadan. Nek tenggene Ramadan dipengne 1000, berarti jenengan sholat subuh berjamaah sepisan ten wulan Ramadan podo karo tahajud 1000 malam. Masya Allah. Bu, pokoknya ganjarane wulan Ramadan niku paling sithik dipengne 1000. Khatam Quran sepisan podo karo khatam Quran peng. Sing banter sayang, maca subhanallah sepisan ganjarane padha karo maca subhanallah peng. Istighfar sepisan ganjarane padha karo istighfar peng
Ya Allah, sedekah onde-onde siji wulan Ramadan wenehke wong darusan diuncalke kelotak kena ndase. Kuwi padha karo sedekah onde-onde 1000, tak lotak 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 lotak. Saman sedekah 1000 rupiah ten kene wulan Ramadan kuwi ganjarane padha karo sedekah 1000. Pira 1000? Ha ngono 1 juta. Seneng mboten ngeten iki? Seneng. Ning ya kudu ngati-ati. Soale wonten kaidah tadha'afatis sayyi'atu kama tadha'afatil hasanat. Yen amal ibadah ganjarane ditikilne, amal maksiat dosane ya ditikilne. Baleni. Nek amal taat ki ganjarane ditikel-tikelne, nglakoni maksiat dosane ya ditikel-tikelne. Bu, ibadah ulan Ramadan ganjarane ditikelno 1000, elek maksiat no ulan Ramadan dosane ya tikel 1000. Nyolong sepisan ulan Ramadan dosane padha karo nyolong peng. Masya Allah, hati-hati. Ngomeli bojo sepisan ulan Ramadan kuwi dosane padha karo ngomeli bojo peng kaya dawir lambemu. Hati-hati. Wong wedok sing gaweane ngomeli bojone, duit entek ngomel, blonjo telat ngomel, anak rewel sithik ngomel. Wonten mboten ngoten niku? Ana ki wonge teko aku ngerti kok. Pokoke wonge bungkusan plastik kresek. Hati-hati kuwi ngomel sepisan padha karo ngomel peng. Ngerasani sepisan dosane padha karo ngerasani peng 1000. Ibu-ibu sampean lek wis kepireng ngeten iki kinten-kinten benjang wulan Ramadan pripun rencanane? Program rasan-rasan terus napa prei? Hati-hati. Dadi nek sampai elek nunggone wulan Ramadan mboten dimpet dosane tikel 1000. Mulane wonten hadis sing rada aneh. Hadis iki nek wulan Ramadan laris, tapi di luar Ramadan ora patek payu. Naumus shaimi ibadatun. Turune wong poso niku dadi ibadah. Lho turu lho dadi ibadah. Padahal turu niku elek. An-naumu syibhul maut. Turu niku nyerupani mati. Wong turu niku welek tong gua umur. Sak pinter-pintere wong nek turu ra kenek ditakoni apa-apa. Nggih mboten? Lho ngono ku kanggone wong poso, turu dadi ibadah. Daripada melek nggo nglakoni tikel 1000, timbangane melek dosane gedhe mending digawe. Nah ngono, benjing bulan Ramadan, nggih monggo turu saulan. Ya aja ngono pikirane Bu, engko gek pas bar mangan sahur mara masjid melungker ngeloni cagak. Melek-melek buka. No kan ibadah. Lah sampean mikire kudu ngeten, nek turu wae dadi ibadah, apa maneh melek nggo nglakoni ibadah. Ngoten. Paham mboten niki? Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, terus maneh istimewane wong poso niku Bu, istimewa. Dimulyak-mulyakno karo Gusti Allah. Bu. Astagfirullah. Terusno mboten niki? Rata-rata wong sing mulya-mulya niku wong sing ahli poso. Mulai zaman biyen, zaman kerajaan sampai saiki wong-wong sing do mulya dadi wong sukses, wong hebat mesti ku hasil tirakat. Mbah tirakate dhewe dan rata-rata tirakate wong tuane. Barokah tirakate wong tuane mbah-mbahe. Nganti iso dadi bupati sing nembe rawuh mangke kula aturi sambutan. Dipikir aku ora ngerti ngono kok. Kula yakin nih mergo tirakate ibundanya beliau.
tirakate bapak-bapake beliau, simbah-simbahe beliau. Nek beliau apa wong gondrong model ngono kok bisa dadi bupati iki lho, coba. Yen ora mergo tirakate ibune, mergo leh riyadhah bapake, simbah-simbahe, mesti barokahe guru-gurune, mesti niku. Nggih, Bu, wong biyen zaman kerajaan sing do hebat-hebat kae, mesti hasilnya tirakat. Puja brata, tarak brata, ngeningna cipta mandeng pucuking grana mekek. Babanawa sanga madhep mantep mringkang murba wasesa. Mula bisa sakti mandraguna, ora tedas tapak paluning pandhe landheping gurindha, otot kawat balung wesi, kulit tembaga, kringete oli uyuhe bensin. Rambute cagak cagak listrik, isinge cagak listrik. Lek kae mergo hasilnya tirakat. Sampeyan tak kandhani, Bu, aja kok wong kewan nih lho, kewan sing hebat-hebat iki rata-rata kewan sing ahli tirakat, ahli poso. Jenengan ngertos uler to? Kuwi uler iki kewan sing paling nganyelke. Wong uler iku gak ngopo-ngopo, meneng tok nempel wis ngerusak. Mulane ana wong kok gaweane ngerusakke diarani uler. Pripun? Paraan wonten ulere napa mboten? Ya teko ulere. Kodanan ulere. Muga-muga mengkeret. Uler iku jan nganyelke, wis rupane elek, kelakuane yo ngerusak. Orang ngopo-ngopo meneng tok lho ngerusak uler. Meneng nemplekno kulit, biduren sampean, keroken sampean. Meneng tok nempelno godhong, godhonge bolong-bolong rencem. Meneng tok nempelno tanduran, tandurane gering iso-iso mati. Meneng tok uler niku nempelno buah, buahe bosok. Nempelno untumu, nek untuku ora, untumu krowok. Gek ngerusak. Coba lho kok gelem poso dimulyakno karo Gusti Allah. Carane le poso pripun? Dengan cara mengentung. Lho uler nalika ngentung niku poso. Mula apa tumon sampean entung kok mangan? Entung nganggo BH kuwi. Pengajian sik. Ana lungguh kursi warna biru wong ayu ngragas. Lho, entung niku poso, mula entung kuwi ora mangan, ora ngombe, ora rabenan. Apa ana entung rabenan? Uripe meng gela-gelo kuwi zikir kuwi, entung dilor ndikidul, entung dilor ndikidul. Zikir la illallah, la illallah, la ilaha illallah. Lho asale uler gelem poso, ngentung dimulyakno karo Gusti Allah. Dadi apa? Kupu. Lek wis dadi kupu, rupane ayu, bentuke apik, asale welek dadi apik, asale nganyelke dadi nyenengke, asale ngerusak dadi manfaati, membantu proses pembuahan. Lho kembang iso dadi buah dibantu kupu. Kabeh wong seneng karo kupu, dianggap simbol keberuntungan. Ngono. Halo? Nek wong ditempeli kupu, wong diencloki kupuhe seneng kok, ape entuk rezeki. Ngono. Aku iki meng tanganku diencloki kupu. Mbah ape oleh apa ngono. Lho, wong Jawa iki ra ngono to. Omahe dileboni kupuhe seneng, jarene arep ana tamu. Ngono, duwe anak wedok wis gedhe durung ketemu jodhone. Ki omah kok dileboni kupu ki seneng. Lho Nok, jodohmu ki meh teko iki, omahe dileboni kupu. Tapi ya sabar Nok, kupune rupane kok ireng. Bu, terus ini apa ora iki? Ula lho, delok kewan apa ula? Kewan ora duwe sikil. Ngelimpruk kaya tali,
nek mlaku ngesot-ngesot. Ngono kuwi ulane kan rajin poso to. Ula iki mangane arang-arang. Sampeyan tau ngerti ana ula gayemi panganan. Ula celutak. Ula 2 wulan pisan lagi mangan, 3 wulan pisan lagi mangan. Mulane upase jan ampuh kae. Nek ula iki mek cilik kaya tali ora duwe sikil nek mlaku ngosek-ngosek. Pitike disebul mati. Sapi sakmono gedene iki disembur gelimbung. Kebo lemune kaya apa? Sembur geletak. Hoi. Sampeyan iki umpama dicokot ula ijo cilik sak jentik, sikil sampean dicokot cetet, ora cepet-cepet oleh pertolongan, oek sampean. Tapi lek sikilmu dicokot wedhus, ora apa-apa, paling yo mok dekok ngono ae. Mergo wedhus ora tau poso, wedhus panganan sing diurus, nggih to? Embo. Terus napa ora iki? Bu, ngingeti aku to. Ya Allah. Terus wong poso niku dikangeni swarga. Nika lho ana dawuhe Kanjeng Nabi kali. Ana wong papat. Wong papat ki api-api. Saking apike wong papat iki sampai dikangeni swarga. Saking apike wong. Nganti dikangeni swarga. Dadi wonge pengen mlebu swarga, swargane pengen dileboni. Ya pas, sing siji pengen mlebu, sijine pengen dileboni. Ya kelakon tenan ngono mendah. Ya wek aja mancing pikiranku sampean. Aku ki nyeritakne ana wong papat ki saking apike nganti dikangeni swarga. Dadi ya wonge pengen mlebu swarga, swargane pengen dileboni. Kan sijine pengen mlebu, sijine pengen dileboni. Nang kelakon tenan ngono. Ndahne penake, ndahne senenge. Astagfirullahaladzim. Nggih, padha karo ana tamu pengen ketemu sing duwe omah. Ana tamu iki pengen petuk sing duwe omah. Tamune pengen petuk sing duwe omah, sing duwe omah ya pengen petuk tamune. Petuk tenan kelakon. Ndahne senenge rangkul-rangkulan gabyuk-gabyukan. Soalnya ana tamu pengen petuk sing duwe omah, tapi sing duwe omah ora pengen petuk tamune. Tamu nagih hutang. Tamune ndonga muga-muga petuk, muga-muga petuk. Sing duwe omah krasa wayahe ditagih ndonga, muga-muga ora petuk, muga-muga ora petuk. Tibake petuk. Tamune ya seneng, nek uluk salam ki banter bianget kae. Assalamualaikum. Sing duwe omah kaget nganti le jawabi salam keliru. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ketoke sing guyu ki pengalaman ditagih ketoke. Wong papat iki saking apike wong nganti dikangeni swarga. Swarga iki kangen. Sinten mawon wong papat niku? Al jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin. Swarga iku gandrung kapirangun. Rindu berat. Kangen karo wong papat iki. Pertama, talil Quran. Wong sing ahli maca Al-Qur'an. Kedua, wahafizul lisan. Wong sing pinter
njaga lisan. Ketiga, wa mut'imul ji'an, wong sing seneng aweh mangan wong ngelih, suka memberi makan yang kelaparan. Yang keempat, wassaimuna fi Ramadan, wong-wong sing poso nanggone wulan Ramadan. Nah hadise pase al jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafar, talil Quran wa hafidhil lisan wa mut'imil ji'an was-shaimina fi Ramadan. Lah keempat-empatnya ini adalah amaliyah utama di bulan suci Ramadan. Para jamaah, sebelum saya lanjutkan, kita pinaringan kekuatan zahiran wa batinan untuk terus memimpin warga masyarakat dan pemerintahan di Kabupaten Temanggung ini ke depan menuju Temanggung yang lebih maslahah, manfaah dan barokah. Nyuwun pentungane muga-muga Pak Bupati pinaringan selamat. Akhir-akhir niki kathah kepala daerah sing medeni. Nggih saestu lah kula lek kepanggih kalih kepala-kepala daerah nggih tugas kula ngemutke. Ana sing kula emutke mboten manut nggih akhire ciduk KPK. Wis telu wisan tak elingke ora manut keciduk kabeh. Jenengan ampun ngantos nyusul. Lah winginane beliau pun kula pesen, Pak Bupati panjenengan siap menjadi kepala daerah itu harus selalu bersandar kepada Allah di samping dukungan penuh dari masyarakat. Ampun supe ndedonga nyuwun bimbingan saha pitulungan dhateng Gusti Allah. Mula kula ulangi dongane dadi pemimpin niku bismillahirrahmanirrahim, nawaitu shauma ghadin. Lah niku rak dongane poso. Lho ya nggih, dadi pemimpin, dadi bupati kudu siap poso. Ya namanya poso niku maknane ngempet. Pengen apa wae diem. Lho wong poso kok pengen sate sing banter sayang. Pengen soto, pengen bakso, pengen es degan, ngono. Lho nggih. Lho apa ra entuk mangan sate, soto, ngombe es degan, entuk ning nunggu ngenteni maghrib. Ngono. Apa ra entuk bupati gajine gede, tunjangane akeh, mobil mewah, rumah bagus. Angsal monggo ning ngenteni masyarakat kok maghrib. Ngenteni nek masyarakat wis sejahtera, ngenteni kalau perekonomian rakyat sudah membaik, monggo. Langge niku poso kok. Lho soalnya sakniki kathah sing salah donga Bapak Nun Sewu. Badhe dilantik pikantuk SK sumpah jabatan dongane kliru. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Mulane ngrak aspal dimplok, menara masjidnya diuntal kok. Dadi korupsi apa jenenge gak ya diuntal. Lho niku mergo salah donga. Allahumma barik lana. Kula nggih ngemutke ngeten niki. Insyaallah beliau amanah. Nah, beliau adalah bupati yang mak bedunduk. Bahasa Inggrisnya the pecutut. Ora pernah duwe cita-cita kok moro dadi bupati. Niki mergo amanah saking Gusti Allah. Sami kalih Pak Bupati, kula niki nggih mboten gadah cita-cita dadi penceramah. Nah, tibake ya mak bedunduk ngene iki. Padha mawon nek Allah ingkang
ngatur. Ngoten sakniki kula tak wangsul ten ngene. Waduh rampung. Pangapunten Pak Bupati, ini kula ten ngene Temanggung hari ini seri ketiga. Jadi kula pun mulai pagi terus siang tadi sakniki mantun ngeten kula sik geser melih ten ngene. Nah, Keranggan kono. Dadi kula sedinten niku ten Temanggung ping 4. Ngalang-alangi dadi bupati. Lho kok umpama aku nyalon bupati ngono tanding karo wong kuwi iso-iso menang aku. Lho fan-fanku di Temanggung kan banyak. Nek cara dikumpulke, mboten ya ora potongan wong bidange dhewe-dhewe kok. Lho kula kan dadi bupati saestu mboten saged kula. Ya ora sanggup aku. Ora bakal iso. Soale ya ora bakal ana sing milih. Tugase piyambak-piyambak. Sing penting sami-sami kepingin saged dados tiyang ingkang manfaat kangge masyarakat. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun sakniki kula wangsuli papat sing dikangeni swarga niku pertama talil Quran. Wong sing ahli maca Al-Qur'an. Diarani ahli niku leh maca Quran sepira. Ahli niku rak kulino. Ahli niku kulino. Lek cara paraan yo tukang-tukang. Lho nggih. Kaya ahli ngecat diarani tukang cat. Jawab tuh sayang. Duh. Embo. Ahli moto ya tukang foto ngono kuwi lho, tunggale tukang rasan-rasan bareng kuwi lho. Diarani tukang maca ku leh maca Quran sepira. Lah, para ulama ndhawuhaken disebut ahli maca Quran kuwi leh maca setiap hari mboten kurang saking 100 ayat. Niku klebu ahli maca Al-Qur'an. Bapak Ibu para jamaah, wong sing ahli maca Al-Qur'an niku dadi wong istimewa merga maca Qur'an niku persasat omong-omongan kalian Gusti Allah. Man arada ayyatakallama ma'allah falyaqra'il Qur'an. Sapa wonge pengen iso omong-omongan karo Gusti Allah, maca Qur'an. Wong kok iso omong-omongan karo Gusti Allah, keren, gaya banget. Sampeyan lho, misalnya iso omong-omongan karo Pak Bupati, ngono wis bangga sampeyan. Aku mau ketemu Pak Bupati, ngobrol suwe aku, dikei dhuwit bareng. Bangga napa mboten sampeyan? Padahal kuwi meng ngomong-omongan karo bupati. Bupati lho jabatan apa? Ngono kuwi sampean wis banggane ra karuan iso omong-omongan karo bupati. Apa meneh sampean iso omong-omongan karo gubernur, tambah bangga. Luwih dhuwur meneh pangkate. Apa meneh sampean iso omong-omongan karo presiden. Bangga. Niki langsung iki rameng trimo omong-omongan karo presiden, omong-omongan karo Gusti Allah. Carane piye? Maca Quran. Wong sing paling sering omong-omongan itu berarti orang dekat. Loh. Siapa yang paling sering omong-omongan sama Pak Bupati? Ya pastilah orang dekatnya Pak Bupati. Betul? Loh. Siapa yang paling sering omong-omongan sama Pak Presiden? Ya pasti orang dekatnya Pak Presiden. Siapa yang paling sering omong-omongan sama Allah? Dia jadi orang dekatnya Allah. Sopo kuwi? Wong sing ahli maca Quran. Dah sering ngomong-ngomongan karo Gusti Allah, berarti orang dekat. Mulane wong ahli maca Quran iku besok dina kiamat, wae wong-wong do sumpek, do judeg, ribet, bingung, susah, kebingungan, dibimbing, dituntun, diajak tumuju swarga. Langsung wong-wong sing ahli maca Quran. Dadi
bangkit dari alam kubur wis dituntun panitia. Enak kan, kula sampean ora pati pengalaman daerah kono. Sopo sing wis pengalaman daerah kono? Lah benjang sing ahli maca Quran niku dituntun panitia. Alhamdulillah. Oh wong ahli maca Quran ku hebat. Kanjeng Nabi lek dawuh innalillahi ta'ala ahlan fil ard. Sesungguhnya Allah dalam keadaan diridhoi, hendaklah dia memuliakan keluarga Allah. Siapa keluarga Allah di bumi? Keluarga bukan dalam arti pertalian darah, mboten. Keluarga ini maksudnya diperhatikan, disayangi, dicintai. Ahlul Quran, ahlullah humul ladzina yaqra'unal Quran ghuduwwa wa 'ashiyya. Keluarga Allah itu orang-orang yang rajin baca Al-Qur'an. Sampai Kanjeng Nabi nerusno dawuhe, wallahi man akramahum akramahullah. Demi Allah, siapa yang memuliakan keluarga Allah, para pembaca Al-Quran, pasti dia akan dimuliakan oleh Allah. Waman ahanahum ahanahullah. Dan siapa yang meremehkan keluarga Allah, para pembaca Al-Quran, maka dia juga akan diremehkan oleh Allah. Izin Pak Bupati, di beberapa daerah itu pembaca Al-Quran, terutama penghafal Al-Quran, itu ada perhatian dari pemerintah daerah. Insya Allah Temanggung juga, nggih. Nah, dari Pemprov, pemerintah provinsi juga ada, alhamdulillah, alokasi dana untuk para penghafal Al-Quran. Sangat bagus kalau pemerintah daerah Kabupaten Temanggung menambah anggaran itu untuk para penghafal Al-Quran. Niku jimat Pak Bupati, jimat niku, saestu niku jimat. Nggih. Ya Allah, ya termasuk guru-guru Al-Quran yang nasibnya Masya Allah, tinggal itu guru-guru ngaji nih nganti kurus-kurus, kopiahe dolodok kae. Dadi kurus andas-ndase kae. Rata-rata mboten gajian, kirang ada perhatian, padahal yang membina mental dan moralitas masyarakat sehingga masyarakat bisa patuh pada pemerintah iku ya guru-guru ngaji niku yang membina morale masyarakat. Lha umpama masyarakate ora dibina secara moral, secara mental, secara spiritual, nakal-nakal, banyak penjahatnya, ya pemerintahan susah jalannya. Pak Bupati nggih repot arep menjalankan roda pemerintahan. Sopo sing bantu? Ya para guru-guru ngaji, para kiai. Mulane ya kudu diperhatekke. Ngoten, nggih? Ya Allah. Bu, jenengan pengen keluargane tentrem napa mboten? Pengen keluargane barokah napa mboten? Pengen keluargane bahagia napa mboten? Nah, niku wonten jamune. Kok beras kencur? Jamune Quran, nawwiru buyutakum bis-shalah wa qiraatil Quran. Sinari rumahmu dengan sholat-sholat sunnah dan dengan bacaan Al-Quran. Omah niku nek sering dienggo maca Quran, niku mangke secara bertahap omah niku tambah sae, tambah sae, tambah sae, tambah manfaat, tambah manfaat. Keluarga niku kok tambah seneng, tambah hayem, tambah tentrem, tambah tentrem, tambah tentrem, tambah bahagia. Lah nek mboten nate dinggoni salat sunah, mboten nate dinggoni maca Quran, mangke niku kebahagiaan ilang, mergo barokah dicabut karo Gusti Allah. Iso tambah bubrah, tambah geger, tambah bubrah, tambah geger. Mungkin duitnya akeh, tapi nggak ada ketentraman, nggak ada kebahagiaan. Jenengan wis kathah ngerti to? Omahe apik kaya omahe demit kae. Saking apike kok sugih duite sak pirang-pirang, tapi nggak ada ketentraman dalam rumah tangga, nggak ada kedamaian dalam keluarga itu, berantakan. Ngono. Lho apa hubungane maca Quran kok ndadekke keluarga tentrem, barokah, bahagia?
Ngeten nuwun sewu. Keluarga itu terbentuk dari dua pilar utama, namanya suami dan istri. Betul? Lah, suami niku wong, istri niku ya wong. Jadi keluarga ki nggathukke wong karo, padahal wong kuwi asline kuburan. Lho kok lho diomongi. Nggih, sing ten ngajeng kula niki kuburan sedaya niki. Ibu ngapunten, jenengan nate dahar daging sapi nate? Nah, berarti wis ana sapi mati dikubur nang wetengmu. Loh, jenengan lak nate dahar daging wedhus to? Lah iya kuwi berarti ana wedhus mati dikubur nang weteng sampean. Ya Allah, tibake ayu-ayu kuburan wedhus. Loh, asli. Ki desane apa to iki? Tejosari. Nek wong Tejosari ki ya kuburan sapi, kuburan wedhus, kuburan pitik. Malah saiki ana wong doyan garangan. Luwak, nyambe, kuburan. Lah, kuburan kuwi sifate angker. Mulane ra ana wong nginep no kuburan. Mergo kuburan niku angker. Wong lanang kuburan, wong wedok kuburan, padha angkere. Mulane sampean aja kaget, kadang ana wong ketemu bojone iso girap-girap wedi. Lho, wong wedok ki enak-enak ning omah lho, bareng sing lanang teko iso kaget. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Astagfirullah, kok teko meneh wong iki ngono. Lho ngopo kok girap-girap wedi? Mergo petuk kuburan angker. Bapak aja kaget Pak, lek bojomu ngomel-ngomel ra karo-karuan perkara duwe entek blonjo kurang ngono. Lah ya wong lanang yang nggo sak karepe dhewe mangan nek ora enak nesu-nesu, padahal nek ngeke duit aku ya ora tau akeh, yo saiki apa-apa sembarang-barang kira gane larang. Aku leh wet-wet iri-iri ra karo-karuan. Coba kono sing blonjo duit semen iki kanggo pirang dina, pegaweane meng nesu ngelokke. Lho ya kuwi wonge keplok-keplok kuwi. Aja kaget Pak, lek bojomu ngono kuwi pancen bojomu ki pas metu mak lampire Pak. Lho padha Bu. Wong lanang kae nek pas ngamuk-ngamuk nesu gek raine abang matane mendolo kae metu grandonge kuwi. Dadi ngapunten nggih, wong lanang ki kuburan, wong wedok ki. Jadi wong lanang kok ngerabi wong wedok berarti kuburan ngerabi. Lungguh jejer berarti ya kuburan lungguh jejer. Lah kok mangan bareng berarti kuburan mangan bareng. Loh, mlebu kamar kok pijet-pijetan kuwi berarti kuburan mijeti. Bar kuwi terus rakut-rakutan. Berarti kuburan ngerakut kuburan. Diterusne weleh ngerakut iki. Ngono ku suwe-suwe iso metu kuburan cilik ngono. Mbah kok ngono. Kuburan cilik ki gede dibaleni meneh nek rakut-rakutan. Ngono ku ya iso metu kuburan cilik meneh. Gede kuburane baleni rakut-rakutan metu kuburan cilik neh. Akhire sak omah ki iso ana kuburan 8. Kuburan 9 tambah angker. Lah angkere kuburan kuwi iso ilang nek diwacake Quran. Sampeyan nek ora percaya, umpama ten kene enten daerah ten pundi sing terkenal kuburane angker, nggonono khataman Quran. Engko rak alon-alon ilang angkere. Nah, keluarga yang terdiri dari kuburan niku nek ra tau dinggoni maca Quran, angker medeni. Mulane ana wong lanang ki luweh kerasan warung timbang omahe dhewe. Mergo ning omah merasa kuburan. Ana kok wong lanang jejer bojone dhewe iki ora betah. Kudu ngalih. Bareng jejer rondo iso tumak ninah nang khusuk ngono. Ana ya ana, aku ngerti kok. Ngerti aku, wonge lungguh kursi pokoke. Bu. Nggih. Angker ki nek diwacane Quran bablas. Mergo wis ketemu pengapesane.
Napa mawon niku nek mpun ketemu pengapesane pepleh. Nek dereng ketemu pengapesane ya ndadi wong dereng kepanggih pengapesane. Nek wis ketemu pengapesane pepleh. Tunggale ngapunten, irung kok medal getih terus. Cara mriki napa namine? Nah, mimisen. Niku kapan dereng kepanggih pengapesane ya metu terus getihe. Sampeyan paringi gombal tetep metu getihe, dikei kapas tetep metu getihe, wis to dikei es batu tetep metu getihe. Sampeyan pasang baut ukuran pas set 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 tetep metu getihe. Bareng ditempleki godhong suruh plek mampet mergo wis pethuk pengapesane. Tunggali ana wong wedok ngomel cerewet, wadak dituturi bojone tambah rame, banter banget. Wadak bareng ditempleki dhuwit plek. Langsung meneng, sepi. Enten mboten wong wedok ngomel bareng nyekel dhuwit langsung meneng. Enten mboten? Enten, aku ngerti. Pokoke wonge saiki nganggo klambi ireng. Nih, wis ketemu pengapesane. Mbah. Ana bocah cilik melu ngaji ibune. Lah kok nangis to wayah ngaji. Ibune kan isin. Ngono diseneni karo ibune. Ayo menengo. Ya tambah nangis banter. Terus dicethoti karo ibune. Meneng apa ora? Malah tambah banter wong urung petuk pengapesane. Bareng jejeli pentil. Meneng wong. Lah kuwi pengapesane kok. Lah apa jenenge? Nek gedhe pentol, nek cilik. Nek gedhe mentol, nek cilik. Lah iya kok diguyu wong jenenge ya kuwi. Alah rasang guyu wong ya duwe ngono kok. Ya Allah ampun setengah 10 lih. Kowe iki ra melok urun mbok rasah cerewet to. Pun. Halah urun 20.000 mbok undat-undat. Catetane jek ana nggone panitia, mbok jaluk neh apa piye? Tak jaluke Pak Bupati. Kok Pak Bupati balikke 20.000-an nika. Engko terus ke. Pokoknya benjeng ulan Ramadan niku disebut Syahrul Quran, bulan Al-Qur'an. Kanjeng Nabi karo malaikat Jibril ku nek ulan Ramadan semaan. Kanjeng Nabi maos, malaikat Jibril nyimak. Ganti malaikat Jibril nyimak, Kanjeng Nabi maos. Ya, ganti malaikat Jibril maos, Kanjeng Nabi nyimak. Lha iku saiki dadi budaya tadarusan iki lho. Nggih to? Nah, kuwi budaya sae niku. Usahakanlah syukur-syukur kok 1 bulan Ramadan jenengan saged khatam ping 10. Pret. Amin nopo. Wis ora ngandel. Sampai khatam ping 10. Berarti saben 3 dina khatam 30 juz, 3 dina khatam 30 juz. Preket tek. Ya sak mboten-mbotene ya 1 bulan yo khatam sekali lah sak mboten-mbotene sing jenengan piyambakan. Lah nek tadarusan kae yo iso khatam bola-bali. Piyambakan syukur-syukur iso khatam 2 kali. Minimal one day one juz. 1 hari 1 juz. Hari ini juz mangga, besok juz apel, besok embo. Wes pokoke nggo maca Quran. Wulan Ramadan niku Bu, nggih. Nomor 2, duh ora rampung iki. Wa hafizil lisan, sing dikangeni swarga niku wong sing pinter njaga lesan. Ya Allah Bu, masalah lesan niki menyangkut soal iman. Kanjeng Nabi dawuh mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sapa wonge iman nang Allah, iman nang dina akhir, mongko ngomongo sing apik, sing manfaat, sing migunani. Yen ora iso mingkemo, menengo, aja kokean.
Hati-hati lho nggih. Saestu niki Bu, masalah cangkem iki sepurane ini Jawa Timur cangkemi biasa. Nek cara kene kan keri dirungokke kuping. Wong kene halus, wong kene lek ngarani kan cocot. Dadi masalah niki Bu, niki taat sing kudu didhisikke. Kayak Allah nek dawuh, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Hei wong-wong sing padha iman, takwa nang Gusti Allah. Terus kuwi nomor 1, wa qulu qawlan sadida. Ngomong sing bener, ngomong sing apik. Nek sampean gelem ngomong apik, yuslih lakum a'malakum. Ya Allah, engkau uripe sampeyan didandani apik dening Gusti. Ora mung ngono tok, wa yaghfir lakum dzunubakum. Dosa-dosamu di ngapura Gusti Allah. Hati-hati. Soale ngapunten sanget njaga lisan niki ora gampang. Gek cangkem iki ya Allah ya Karim, angel. Wong niku lho wis sakit parah niku lho. Lambe sik ndremime lae saking angele njaga iki. Lara untu lho kadang sik iso ngunek-ngunekke wong. Ana ngerti aku wonge rada lemu. Wetenge lara ngono ku ya sik ngomel ae ngono. Pancene angel, katik cangkem ki ora ana slerekane. Ya kok umpama ana slerekane, kok kean omong dislerek srek. Nek kudu omong dibuka. Lah ora ana slerekane. Nek saking ati-atine nganti Sayyidina Abu Bakar Siddiq niki pengen ati-ati njaga lisan iki. Ten pundi-pundi beto krikil. Waktu cilik niku lho dimut. Nggih Sayyidina Abu Bakar niku kersane mboten kakehan ngomong. Dadi nek ape ngomong kan ana proses. Njukuk watu dhisik nembe ngomong. Sak perlune wis rampung dimut meneh. Saman nggih saged tiru kersane mboten kakehan ngomong sing wedok-wedok ki lho. Weten pundi-pundi ngemut krikil niku kersane mboten kakehan ngomong. Wis ngemut krikil kok sik akeh omonge ya boto. Al-lisan kalbun akurun fasjunhu. Lesan ini koyo asu galak kekeren, lek orang mbok keker akan mencelakakan dirimu sendiri. Akeh wong cilaka gara-gara cangkeme dhewe. Akeh wong mlebu neraka ki ya mergo gara-gara cangkeme. Mulane wong tua biyen niku lek ngomong, "Nak, ngomong sak ngomong sing hati-hati, Nak. Mengko mundak ana wali liwat." Cara mriki usum nggih biyen ngoten niku. Mbok ora digatekke aku. Leh ngomong sing hati-hati lho ya, mundak ana wali liwat. Lho apa maksudnya terus Mbah Wali liwat? Sing dimaksud niku sinten? Malaikat. Wali-wali kekasih Allah, malaikat sing tugase mung klitar-kliter mider ngetutke menungso. Terus ngopo? Ngamini omongane menungso. Dadi Gusti Allah niku gadah malaikat sing tugase mung kliter-kliter mider-mider ndampingi menungso. Mungkin wong niku ngomong apa malaikate amin. Malaikat wonge niku ngomong apa malaikate amin. Nah, amine malaikat niku mandi. Mulane kula jenengan lek ngomong sing apik. Pas ngomong apik malaikate amin. Lah sing bahaya niku jenengan pas ngomong elek gek malaikate amin. Niku jenenge mandi ucapane. Hati-hati, sampean duwe anak nang polahe akeh. Sampeyan aja kok bocah kok kurang ngajar. Kowe ape dadi maling apa piye? Gek malaikate amin. Dadi maling tenan anakmu. Ya padha-padha ya bocah kok akeh polahe kaya ngene tingkahmu lele. Bener nek ape dadi bupati kowe iki. Mulane ya mak betunduk dadi bupati. Malaikate amin. Nah, waktu pencalonan kae, nah, sapa sing nyangka nek kuwi ape dadi? Wong asale dukungane ya ora patek akeh. Kan ora patek ndi dhuwit. Ya tapi mergo kejujuran, mergo niat sing tulus, Allah
menaruh kepercayaan kepada masyarakat untuk memilih beliau. Maka kepercayaan masyarakat ini jangan sampai disalahgunakan, apalagi dikhianati, kualat karo masyarakat. Halo? Jok. Omahmu ndi engko aku tak mampir kono tak ceritani dhewe wae. Wis kandhane kok kula niku badhe pindah mriko sekan. Lah benjing injing kula kedah ten Bandara Juanda, kula benjing Jakarta. Melok, ayo gak apa-apa. Gandul buntute pesawat kono. Nderek bah jarene. Wong kok melokan. Ayo iki dijogo ki. Ngati-ati njogo iki saestu nggih. Heeh. Mulane ayo ngomong sak ngomong sing apik, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Ngomong apik dadi apik, ngomong elek dadi anak sama ngomongi apik engko dadine apik. Anak sama ngomongi elek dadine elek. Mulane aku pesen, sampean ketok anak sampean kok nyekel buku ya, mbuh sinau mbuh ora sinau. Wis nanti omong apike. Anak ibu pinter, sinau nggih nak nggih. Anak rajin belajar nggih nak nggih. Disinauni kabeh. Kadang mboten kok ibu-ibu ki usil. Anak wis apik-apik nyekel buku ngono. Ora diomongi sing apik, malah diunek-unekke. Dicekal-cekel tok ora dibuka. Gayane nyekel buku ora sinau, diwolak-walik tok. Yang cukup gunting anakmu, dadi layangan bukune. Bu, bojo yang ngono, bojo nek diomong apike dadi apik, bojo diomong eleke dadi. Coba sampean praktekno, ibu-ibu wis langsung kok sampean praktekne. Bojomu ngomongi ngene, Pak, sampean ki, aku bejo Pak oleh bojo sampean. Sampean ki wis bagus, akas. Ketok ayo biasa, tapi delok reaksine. Wong lanang nang diomongi ngono, engko terus akas iso nggo warit, nggawa linggis. No, apa dicukiti kabeh. Lah wong lanang kok diomongi wis rupamu elek, mbeler. Delok engko terus kluyur metu teko omah, lungguh perapatan lenger nganti dirubung laler ngono. Padha wae Pak, wong wedok diomong apik lak tambah apike. Dek, sampean ki wis ayu, sregep. Enggak terus masa ambek centit ngono. Ketoke biasa, tapi delok reaksine kok tambah sregep ngono. Iso korah-korah, humbah-humbah nang pawon, apa-apa digodhoki kabeh ngono. Diarani ayu langsung mlebu kamar, wadus resik nek kosokane nganggo grendo. Melebu kamar terus tutul tambah ayu bojomu mbok omong ngono. Coba wong wedok nanti omongi rupamu elek beler engko terus glimbung ngono. Semoh ngopo-ngopo masak emoh umbah-umbah emoh anak nangis dijiarke kon adus lho ora gelem. Wis sore nang adus mah wong elek kok adus ambek mengkurep. Lah wong wedok to nek wis mengkurep cutik-cutikane angel. Sapa ngomong pengalaman? Nomor ya Allah ya Karim. Ya sok maneh Bu. Sik iya. Sik loro iki. Pengen murah yo ketua RT-mu kon ceramah. Larang murah yo karek kualitas. Ngeyel ae kok yo. Nomor 3 wa mut'imil ji'an sing dikangeni swarga niku maringi dahar wong sing luwe, wong sing ngelih. Niki simbol artine nyenengke wong. Allahumma sholli ala Muhammad. Kon dadi wong sing lomo. Pancene wong lomo niku parek karo swarga. Lah wong bakhil utawa medhit
niku adoh teko swarga. Ten ngene lawang swarga mawon niku enten undang-undang tulisane ngeten. Anti muharramatun 'alal bakhil wa 'ala mani'iz zakah wa 'ala dayyus. Saman titeni. Besok mbok menawa sampean ki kok sida ten swarga. Sida apa ora kira-kira? Ha niku mangke jenengan ten ngene lawange swarga niku ketinggal tulisane ageng. Surga kau haram dimasuki orang bakhil. Wong cetil, wong pelit nih ora iso mlebu swarga. Mulane kula sampean wulan Ramadan sok niki wau ngatahke maca Quran, terus njaga lesan. Awas nek lesane ora jaga iso batalke ganjarane poso, ngrasani, ngapusi, ngomeli, undat-undat, adu-adu, tumbak cucuan, teko lesan kabeh. Hati-hati. Nah terus iki mut'aimil ji'an, maringi dahar. Langkung-langkung maringi dahar wong buka. Jenengan maringi dahar wong buka puasa, kuwi jenengan untuk ganjaran padha karo sing poso. Ya wis lek ngono aku ora usah poso, tak maringi buka wae. Kancil. Lho, nggih. Lho masalah panganan iki penting, aja dianggap sepele. Nabi Adam sampai diusir teko swarga gara-gara apa? Panganan. Wah khuldi kuwi lho. Halo? Maksudnya niki nyenengne wong. Simbol niku menehi mangan wong ngelih, menehi payung wong godanan. Lho, menehi ngombe wong ngelak, menehi sandangan wong uda, menehi teken wong wuta. Lho pancene kudune ngono. Wong wuta iki kudune wenehi teken. Ngono. Wong ngelak iki kudune wenehi ngombe. Wong ngelih iki kudune wenehi mangan. Nek wong wareg ora perlu wenehi mangan, wis wareg kok. Maksudnya mut'aimil ji'an niki secara umum membahagiakan orang lain. Siapa yang membahagiakan orang lain, dia akan dibikin bahagia terus oleh Allah. Siapa yang suka menyusahkan orang lain, dia akan terus dibikin susah sama Allah. Wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhih. Allah akan selalu menolong hambanya selama hamba itu suka menolong sesamanya. Wong nang senengane mbungahke wong, uripe digawe bungah terus karo Gusti Allah. Wong kok senengane nyusahne wong, uripe digawe susah terus karo Gusti Allah. Siapa yang mempermudah urusan orang lain, maka urusan hidupnya akan dibikin mudah sama Allah. Siapa yang suka mempersulit urusan orang lain, maka urusan dia dunia akhirat akan dibikin sulit sama Allah. Mulane lek karo wong iki gampangan nggih. Ono wong ngurus sertifikat dipersulit. Misale iku ya bakal dipersulit urusane karo Gusti Allah. Tapi nek urusan dipermudah, urusan warga dipermudah, wis urusane dipermudah karo Gusti Allah. Ngono lho Bu. Nah, sampean pengen susah apa pengen bahagia? Bahagiakan orang lain, maka kau akan dibahagiakan oleh Allah. Kabeh wong ya pengen bahagia. Yang bisa membahagiakan orang lain hanya orang-orang yang hidupnya bahagia. Kalau orang hidupnya sendiri nggak bahagia, mana mungkin dia bisa membahagiakan orang lain? Dia sendiri nggak bahagia, ya nggak mungkin lah bisa berbagi kebahagiaan. Sing iso andum kebahagiaan ya hanya orang yang hidupnya bahagia. Padha karo sing iso andum duit ya hanya orang-orang yang punya duit. Nah orang yang nggak punya duit seperti yang dondoprok-dondoprok itu, ya gak iso bagi-bagi duit. Uang sing ora bahagia, ora mungkin iso bagi-bagi kebahagiaan. Wong susah, iso ya andum kesusahan. Sampeyan ora percaya, sampeyan nunggu jejer wong susah, mesti katut susah sampean. Dicurhati, disambati, iso-iso diutangi bareng ngono. Mulane aku mau lungguhno kono. Ayo
bulan Ramadan besok membahagiakan orang lain, membantu orang lain. Masya Allah. Lomo sedekah niku tadfaul bala. Ki ganjarane ditikel-tikel ke sedekah 1 juta bulan Ramadan, ganjarane padha karo 1 miliar. Cobi to. Ping 1000 kok. Eman nek mboten dimanfaatke. Terakhir, lho, Bu pangapunten sakjane keterangane tesih kathah, tapi keranten waktu lho Bu, pangapunten saestu. Ngapunten saestu. Terakhir, was-shaimina fi Ramadan. Sing dikangeni swarga niku wong sing ahli poso wulan Ramadan. Mulane badhe mlebet Ramadan iki seneng kudune. Wong Kanjeng Nabi lek maringi kabar gembira luar biasa promone Kanjeng Nabi. Man fariha bidukhuli Ramadan harramallahu jasadahu 'alan niran. Siapa yang gembira dengan kedatangan bulan Ramadan, maka Allah mengharamkan jasad orang tersebut dari neraka. Berarti wajib mlebu swarga. Lho ngono kadang ono wong arep mlebu bulan Ramadan ini malah sedih kok. Mbah ape Ramadan poso meneh. Ya mek poso tok bengi kudu tangi, masak. Sedih aku. Wonten mboten ngoten niku? Enak wonge. Lah gembira terus mengisi Ramadan, semangat terus, ojo meng kawitane tok. Full mulai pertama sampai terakhir. Lah umume wong-wonge mek semangat kawitane tok. Wih kau awal-awal iki jan semangat tenan, buri-buri kendor. Namanya malam pertama, kedua, ketiga Ramadan, terawih masjid nganti kebak-kebak orang muat. Nggih wong paraan, Masya Allah. Durung adzan isya sudah mangkat. Manggon ngarep dhewe, sajadahe dibeber. Ya anyar sajadahe wong ora tau dienggo. Metune nek Ramadan tok. Bareng wis entuk seminggu wis kendo. Bablas. Aja nganti ngoten. Jenengan ki umpama mengerti nilainya Ramadan, la tamannau an takuna sanah kulluha Ramadan. Tentu jenengan akan berharap setahun penuh Ramadan semua. Saking gedene barokah, fadilah, ganjaran. Wis ora usah wulan liyane. 12 ulan Ramadan kabeh. Bulan 1 Ramadan, bulan 2 Ramadan, bulan 3 Ramadan, bulan 4 Ramadan, bulan 5 Ramadan, bulan 6 Ramadan, bulan 7 Ramadan, bulan 8 Ramadan, bulan 9 Ramadan, bulan 10 Ramadan, bulan 11 Ramadan, bulan 12 Ramadan, bulan 1 Ramadan, bulan 2 Ramadan, bulan 3 Ramadan, bulan 4 Ramadan, bulan 5 Ramadan, bulan 6 Ramadan, bulan 7 Ramadan, bulan 8 Ramadan, bulan 9 Ramadan, bulan 10 Ramadan, bulan 11 Ramadan, bulan 12 Ramadan, bulan 1 Ramadan, bulan 2 Ramadan, bulan 3 Ramadan. Umpama ngerti nilaine. Lah mergo ora ngerti kadang tambah susah. Padha karo jenengan ki kok umpama ngerti nilaine jamaah salat subuh, Kanjeng Nabi lek dawuh la atauha walau habuan, akan berbondong-bondong mendatangi masjid untuk jamaah salat subuh walaupun dari rumah ke masjid itu sambil merangkak. Merangkak ki bahasa Inggrisnya the berangkang. Mbok ngesot teko omah budal, umpama ngerti lho, umpama ngerti. Wong setruk-setruk kayak njaluk dipikul nyang masjid perlu nderek sholat jamaah subuh. Lah mergo ora ngerti ya. Umpama ngerti, masjid paraan lek subuh ra muat.